Kalender. Sate kambing wonten. Heeh. Kakap bakar wonten. Nggih. Ayam goreng wonten. Heeh. Napa-napa wonten? Sing angel siji. Apa? Goleki kamar mandi ning mburi ngono. Kok sing golekmu kok ya kamar mandi. Lah saya arep nguyuh ngono ning ruangan ya ora entuk. Tur dasare pembangunane ya hebat. Hebat. Nika wae ana bangunan gedung serbaguna. Nggih, senajan dereng sempurna dados. Nggih. Nggih, ning Mesir wis ana bribik-bribik Wis ana. yen kemajuane niku ketok. Nggih. Pancen menjing umumipun Jenawi menika senajan mapan wonten Rada maju Mas Petruk, rada maju. Nggih. wonten ing erenging Gunung Lawu wonten Nggih. ing pegunungan nanging kahananipun sarwi nyenengke Mas Bayu. Oh, saestu. Piyayine nggih ramah-ramah. Bener. Wah, kula wau ku ten mburipun ngobrol kali ibu-ibu PKK mriko. Pripun? Wah, cerita masalah kemajuane menjing niku hebat sanget. Nggih. Ketuane PKK lah Budaryuni niku. Ketua Ketua PKK sinten? Budaryuni. Budaryuni. Daryuni. Daryuni. Oh, Budaryuni. Nggih. Sing tak Bukadus. Bukades. Bukades to, nggih. Mula kok Budaryuni iki sapa? Budaryuni. Budaryuni. Daryuni. Nggih. Mikira tak wakili. Piye? Daryuni. Wah. Nggih, Budaryuni. Nggih, sing tak apali siji aku. Apa? Bendarane Sapa? Suminem. Lah kok mbok apali ngopo, Mas? Enten tulisane to. Nggih. Wah, Ning yo tenan kok Mas maju tenan. nggih. Nggih. Bumdes Bina Unggul, Mas. Nggih. Kuwi toko bahan bangunan. Wonten ing menjing mriki. Nggih. Terus niki enten kandang komunal. Niki nembe konsentrasi untuk penggemukan kambing. Weh. Loh, gitu. Engko nek wis penggemukan kambing niku wis sukses, mengko saya maju bakal enek penggemukan sapi. Mula Bagong kowe nang kene nek pengen lemu, Gong. Lah niku kan sapi kalih kambing. Heeh. Wong kula asu. Ya aja nesu. Mula so nek wis nyedaki wulan besar, Ya. kowe aja saba menjing. Lah ngopo? Lah kok nek dikira wedhus kowe ditawakke. Ya ora. Mas Petro, Dawuh. Hari Ibu. Nggih. Napa dados pengangen-angen panjenengan tentang Hari Ibu? Lah nggih, hari Ibu menika ngemutaken kula lan panjenengan kados pundi pengorbananipun seorang ibu terhadap anak-anaknya. Nggih. Ibu menika wong sing pahlawane awake dhewe, Mas. Oh, leres. Pahlawan kehidupan menika seorang ibu. Nggih. Ngandung awake dhewe sakjroning 9 sasi 10 desa, Sangang sasi 10 dina. 9 sasi 10 dina. Heeh. Nglairke niku nggih toh nyawa. Bener. Nggih toh ngopeni wiwit cilik. Heeh. Nek dalu ora iso turu anger gara-gara anake nangis ngemiki. Ya. Menyusui ngantos umur 2 taun. Nggih. Gedhe jek diopeni ngantek wis ndhe bojo wae jek mikirke kepiye to urip-uripane anakku. Bener. Mula awake dhewe aja nganti wani karo ibu. Alah piye? Ya rekoso bapak. Lho, rekoso bapak piye to? Bapak golek duit rina wengi kanggo ibu. Ah, Ya toh? lho, Ibu arep rekosane ning endi? lho rekoso nang wong wedok ki. Apa? Lho wong bayi iku ibarate perang sabil, kurang-kurang bejane nyawane ketut lho. Arep mbayek iki lorone kaya ngapa jek lara wong lanang. Apa wong lanang? Sunat. Lho, kuwi sajeke urip sunat ki pisan wong wedok nek ngomong rekoso bayi kok delo-delo bayi. Oh iya ya. Nek wong lanang iki tetap pisan wis. Tetake pisan wis mergo lara lho. Wong wedok sambat lara bayi gur mana. Ning tegese ngene lho, Gong. Ibu ki derajatnya lebih tinggi daripada bapak. Contone Kanjeng Nabi Muhammad kuwi ngendika, sapa sing kudu mbok hormati? Ibu. Sapa sing kudu mbok hormati? Ibu. Sapa sing kudu mbok hormati? Ibu. Sapa sing kudu mbok hormati? Bapak. Bapak ki ping 4 lagi urutanane. Lah ning ibu ra nek bapak, ayo arep butuh pokosot. Lambe nek mau ditata, ora sak-sake. Apa lho kowe? Ora sak-sake ngono kuwi nek omong. Kok terkosot kaya wedhus Lah iya nek ora nek bapak-bapak, ibu-ibu para nganggur coba. Iki lho pemerintah ki oleh ngajeni ana perjuangane seorang ibu. Apa wae ana ibu jari, apa enek bapak jari? Ora nek, Ana bapak kota, ana ibu kota, apa enek bapak kota? ora ana. Lah ana bupati, apa enek pak pati? Lah ki tegese ibu ki ya diajeni tenan. Ana jalan kuwi ana jalan Raden Ajeng Kartini, jalan Cuk Nyadin,
Jalan Dewi Sartika lho. Arep jalan-jalan saka jeneng wong wedok. Heeh. Supaya cepet lewat dalane wong lanang. Apa? Jalan tol. Kok angger jebles. Jalan tol. Ku saiki kok saya tuwa omongane kok saya sak-sake to wi. Wis duwe putu kok omongane saya sak-sake. Oh ya saya ya. Enek bumi ya toh? Apa enek pakmi? Pamangka minyak ki ning jero minyak bumi apa enek minyak pakmi gak enek. Lho, minyak ning jero bumi. Iya. Isone metu dibur karo bure wong lanang. Ayo, apa iso banyu muncrat dhewe kok. Oh ya sing dibur ya wong lanang. Dek dibur wong lanang. Musuh wong kocluk kita. Ya semen ning bakune ngene lho Mas, ora kok kanggo Nggih. perdondi. Nggih. Perjuangan seorang wanita dan laki-laki niku sakniki wis padha wae. Nggih. Ning kewajibane sing dhewe-dhewe. Leres. Mula ya aja ngresula wong lanang nyambut gawe ya kudu kewajibane kuwi kok. Wis Ewadene ana piyai putri sing kayane luwih akeh saka wong lanang, ya aja terus sia-sia karo sing lanang. Ngono lho. Terus ini emansipasi wanita ki wis sederajat dengan pria kok. Arep sing lanang kuwi gaweane wong bedhug sewengi 100 nek sing wedok sinden sewengi sak yuta, ya aja wani karo wong lanang. Ngono. Mula dadi wong wedok iki kudu ngati-ati. Kosok kala mangsa 2300. Heeh. Kuwi saiki mau wolak-wali jaman wong wedok kuwi nglamar wong lanang. Lah kok iso? Mergo ning alam donya ki saking okehe wong wedok. Nek ora ngandel nek bengi dolan nang Solo. Apa? Wong wedok do didol. Boh. Kok terus ya muga-muga diparingi eling lan waspada. Amin, amin, amin. Nggih, mula iki gandeng ujupe gelar budaya Nggih. niki lek-lekan Nggih. nanjake gamelan. Mas Bayu, Dawuh. menika wau wonten titipan Napa Mas? saking Kementerian Dikbud. Nggih. Menika amplop kangge kanca-kanca seniman. Amin. Nggih. Nggih. Iki Kala wau sonten sampun diwontenaken gelar kolaborasi. nggih. Nggih ta ana wayang kulit, ana reog lan liya-liyane. Tari-tarian. Niku asli saking piyai Menjing anak-anak yang dari Menjing mriki. Mila tepuk tangan untuk Menjing ingkang sampun nengenaken dhateng kabudayan. Namine we menjing, Mas. Apakah arti dari Menjing? Menjing itu dua suku kata men dan jing. Nggih. Menjadi tolak ukur di desa-desa lain dan Menjing adalah desa yang baldatun toibatun warobun gofur. Amin. Itu Terus men. Jingnya apa, Gong? Jing. Jeng napa bakal nanggap niki wayang ini. Kok malah jing napa? Kok ya didongake Ajare Pak Lurah panjang umur. Pak Lurah, Pak Kades asmane Pak Haji Ahmad Supardi. Pak Kades. Pak Nggih. Sekdese PJ Sekdes Pak Hartanto. Lah bedese, Lak tapuk lho, bedesi apa? lah sekdes apa? Kadesi kepala desa. Sekdes, Sekdesi sekretaris desa. bendara desa ki apa? Masa ya bedes. Ya ora to ya bendara desa ngono kok disingkat nggih. Bendara desane Mas Brian. Nggih. Mila niki ayo ujube lek-lekan to. Nggih. Tur dasaripun Menjing niku napa Mas ada putra terbaik. Nggih. Putri terbaik saking Menjing. Nggih menika Ibu Yayu Sri Budi Rahayu Esos MPD. Menika selaku Direktur Pemberdayaan Nilai Budaya dan Fasilitasi Kekayaan Intelektual asli saking Menjing. Wow. Apa ora hebat? Nggih, menika kula badhe ngaturaken lelagon yang bernapaskan agama Islam pepiling Mas Petro. Nggih, dawuh. Menika kula kintunaken panjenenganipun Ibu Sukarti. Menika orang tua dari Bu Yayu menika ulang tahun yang ke-77. Oh. Wah, Nggih, matur sembah nuwun. Wilujeng Ambal Warsa Sibu. Nggih, wilujeng ambal warsa. Yo, sik aku tak nyuwun waranggana loro. Yo, Mbak Ayu, ya ta, Mbak Ayu karo Mbak Eka Prihatiningsih. Monggo. Jumeneng ana kiwa kotak kene. Monggo, yo mentaram-mentaram. Turuk. Ae a o e o a. Ngetan bali ngulon apa sedane kelakon. Wis iki tak aturi anu Mas Petro. Nggih. Napa pepiling? Oh nggih, nggih. Nggih. Saniki aku tak taren sik karo Ayu. Pun Pak
Nduk Ayu, Nggih, Pak Dalang. kowe bawa pepiling apal apa ora? Apal Pak Bayu? Iso? Saged. Ya, iki jatahmu 100. Wah, alhamdulillah. Matur nuwun. Eka, Dalam biong, bawa pepiling iso? gak iso. Jatah 100. Terima kasih. Jan. Mas Petro, Dawuh, bawa pepiling saged? saged Mas. 100. Matur sembah nuwun. Bagong, Saged. iso? Iso. Coba sik Rezeki iki nek ora ning dinti. dicoba dhisik. Coba sih. Alhamdulillah. Pokok milih sih. Loh, pilih saya piye to Mas Bayu ya bener to. 100, iso 100. Bagong iso. Coba sih. Ya nek iso tenane ora, aku ora ya pekewuh. Wong nyawang modelmu kaya padasan ngono kan. Padahal ndang wudu. Ayo coba kaya ngapa suarane Mas Bagong Jolembung saking Enggak, aku nek Jolembung. Bekonang. Piye to? Enggak nek Jolembung. Lah Lah apa? elenge apa to? Jolembung omahe cedhak kene tur kasus. Ya, kaya ngapa suarane Mas Bagong? Ayo Mas. Rukun Islam Wah, elok tenan suarane bae. kang lima puniki Mantan kerneti suaranya ya apik. kan penting halal timbang nyopet katindakno pring para sasama wis apal separo ya 50-50 sik ora Ya dientekke no, bawa kok separo. ya mbayari separo sik ya ora apa-apa Ayo. aja padha diraleke 50. alhamdulillah Klumpuke sik. alah alah Men dadi 100 kok. Engko nek ora entuk 100 dikira ora adil. Ayo, nano. rukun limapu niku sahadate kangangka Widak. Ayo. kangangka loro salat dene kangka telu 90. Ramadan nindakno poso 95. papat zakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna 100 untuk Mas Bagong. Apal. Apa? 100 Bijine 100. biji Wong sekolah iki bisa dibutuhke iki bijine. alah ora penting duit Apa piye ka piye? Wong ora nrimake. Nerima iki lho, Dek Ayu ki sekolah dadi mahasiswa bayar ben oleh biji. Lah iya. Ora rasa bayar oleh biji lho. ah biji ra penting apa penting duit kok Aku wis gak entuk biji lho. Mas Bayu lah ya apian kowe kayak biji 100 lho. biji 100 ra duit kok Pentingi biji pinter. Sing ora penting pinter iki ra penting Lho apa? penting didit Lho kok penting ora pinter ki lho? ra penting di duit to Mas Kowe ngerti ora? Cilik kowe wis disekolahke, wis saka PAUD, TK, SD nganti perguruan tinggi lho. Pendidikan itu penting, pinter itu ora penting. penting di duit wong saiki Oh lah, Ana kata-kata kejarlah ilmu sampai ke negeri Cina. Kuwi mergo saking pengene pinter. lah ning Cina nek ra didit warep engklek wae wirono saiki nek penting kowe ya duit yo. kowe pengen sementing di duit. Saiki nek kowe didit akeh, kowe goblok dihapusi wong piye? ora masalah wong didit dihapusi santai Lho saiki nek ngene, zaman maju nek jajan ning restoran ora sang obo kudu nulis. Lah nek kowe ora iso nulis, gambar Lah kowe nek kepengin anu ayam goreng. pitik karo wajan ki mesti ayam goreng nek kowe pengen ngombe kopi, teh diireng kuwi mesti wedang kopi Eh. sushi ora apa-apa Kok tapuk. pengen ngombe susu Heeh. rasa digambar Lah Terus? piye? pelayane ya wedok ndek-ndek loro ngene iki Heeh. Dik rene Dik Piye? ngombe ngene iki Kuwi pelecehan kuwi karo wong wedok. Kowe disampluk. lah ngapa Kowe disampluki pelecehan lho bisa. ora mungkin oh Lah ngapa? wong bayar kok didit Ora iso wong wedok saiki emansipasi. Nah, Emansipasi wanita. Yen wanine tansah
sajangkepe Ayu wong loro bareng ayu Eka ayu Irama seger ka Monggo urus daya Kakung Putri Kakung Magrib langkah sajangkepe Putri Pur Matur nuwun, sembah nuwun, Mbak Ayu Lenggase, Eka Keri kono. Mas Petro, Mas Bagong. nggih Kula percaya yen piyai menjing kene iki ahli swarga kabeh. amin Merga titikane ana pirang-pirang perkara. Siji, beriman dan bertakwa, gitu. Ya kuwi menjalankan perintah Allah dan menjauhi larangannya dengan hati yang teguh. nggih Angka loro sabar. Memiliki sikap sabar dalam kehidupan dunia yang menjadi perisai untuk keselamatan di akhirat. Terus suka berbuat baik. Ya kuwi menyebarkan kebaikan, memberi makan orang lapar, menyantuni anak yatim dan menafkahi harta di jalan Allah. Terus ketaatan dan keikhlasan. Taat dalam menjalankan ibadah. Gitu, khusyuk dalam sholat lan ibadah liyane dan selalu memohon ampun di waktu yang tepat utawa waktu subuh nek wong Islam. Terus menjaga lisan, ya kuwi menjaga ucapan agar tidak menyakiti orang lain dan tidak berkata buruk. Terus menahan amarah, ya kuwi mampu mengendalikan amarah dan tidak melakukan tindakan melampaui batas karena keamarahan kala wau. Ya kuwi sing dadi ahli swarga. Mongko sampeyan pirsa dhewe to. Piyai kene iki lahir batin apik kabeh. Nadyan Pancasila, ya to. Mriki ora kok apa niku mayok napa niku tegese ora kok terus bedak-bedake. Arepa mriki mayoritas agamane muslim ning karo sing Nasrani ya perhatian gitu, karo sing agama liyane ya menghormati. Mula kahanan mriki niku ayem tentrem Mas Petro. awet menjunjung tinggi kegotong royongan dan persatuan Mas Bayi. Nggih. Ora mokal yen menjing niku tetep ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Menjing iso diarani manjing tegese bisa mapan ana ing ajur-ajer. Nggih. Gitu. Iso ngerti mpan nggawa papan. Nggih. Nggih yo, heeh nggih. Niki wis ngatur kepepeling yo, aku tak nyuwun tulung anu sik nyuwun tulung karo Mbak Dita Intawati ge nyedhaki kene. Monggo, ayo mentaram. Turun.
sekedhap Mas Bayu wonten kawigatosan punika. Napa, Mas Bagong? Saking Bapak-bapak panitia. Nggih. Mbok bilih pamirsa ingkang wonten wingking menika Saged tindak majeng. saged tindak ngajeng lenggah wonten karpet menika ngaten. Oh, ngaten nggih. Monggo. Bapak Ibu, Monggo saged rada dilenggahi. nggih sing lenggahe kurang sekeca iso lenggah ning ngarepet mriku. Karpet, monggo. Mergo acara seremonial wis rampung. Nggih. Acara sing nggunakake lokasi mriku wis rampung. Nggih, heeh. Yang dekat merapat, yang jauh mendekat. Iya, iya. Nggih. Piyai mriki niku piyai sing ngejeni karo budayane kok Mas Pedro. Jemenake Oh, saestu. Tur dasare sing ora iso rawuh saged mirsani lumantar channel Cah Gunung Gandul, Cah Sragen, Juve Budaya, HVS Sragen, Sakrawala Video, tuwin saking Kemendikbud, Mas. Wah, nggih. Menika live streaming kathah sanget. Oh nggih. Heeh. Dados ingkang wonten dalem saged mirsani lumantar channel YouTube. Leres. Niki Pak Sunarto, Bapak Nandang Gemolong nggih mirsani. Oh nggih, matur nuwun. Mas Wardoyo Jumantono nggih mirsani. Siap. Lujeng dalu. Menika para pandemen wayang anu sami ngrincangi lek-lekan. Nggih Mas Bayu. Nggih. Yo, aku tak nyuwun podang kuning. Dibawani sik. Sing bawa Mbak Eka mengko langgame Mbak Dita Intawati. Oh, ngono nggih. Podang kuning dibawani menika kula kintunaken kagem Mas Mari. Tuwin kagem kadang kula Mas Sukri. Ya. Nggih. Wis pirang-pirang dina ning kene kok Mas Sukri Mas Pedro. Nggih. Nggih. Ana caraka. Ketoke arep entuk wong menjing gitu. Nggih. Itu wong ndi ngendi sik. Oh, Nggih, yo dibawani Mbak Eka. Monggo, yo. Senadyan wujud temong peksi. Mas Bagong, Dun. aja nyepelekke. Nggih. Arep wae kaki mung kaya tugelan debok. Ning kuwi suarane hebat. Hebat. kok gitu kelan tepuk. Tapi biyong wis ngendika. Heeh. Aku jeneng peleke karo aku Mas yo bentukku kaya portal ngene iki. Tugelan debok. Nyapa tugelan tebok gak sisan maesan ngono lho. Ya aja nesu. Ayo. Kawit kaleneng Neno. bronto. Ano. Alus manis nengsa make. Hop, ganti Mbak Dita. Ayo. Neno. Waswengken kong Neno. golek isi podang pita. Suarane apik, nyo jatahmu 100 Mbak Dita. Terima kasih Pak Bayu. Ano. Ayo. Wis, Mas Bayu jane elok tenan. elok apa ngantane ra entuk. Ayo. Lalu dendalu Pak Lurah. Ngapa celuk-celuk Pak Lurah? Oh, mboten kok nggih mbageke. Iya Mbak Eka. Ano. Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi Monggo, yo diaturke Mas Petro. Niki sing beksani sampeyan Nggih. ditayubke, sing nembang Mbak Dita. Engko irama seger walikane Eka karo Mas Bagong. Saiki langgah besek. Wah, kalih sinten? Kowe karo Bagong. Apa? Mbok nggih kula niku ben memperbaiki keturunan lebih pasangan sing dhuwur bagus ngenten lho. Lah pitene karo Bagong apa to? Lah aku kurang piye? Ya gagah lho, Sing Nok. wedok semene, sing lanang bentuke kaya bedhug. Lah aku beduk lah ya pas karo. Lah sapa kowe. ngerti sok anak-anak genjik. Nek ngono tiyangan to. Iki lho, beduk karo tabuhe. Iya. Umpama aku kebo kowe letonge. Umpama aku karo
Dita, pamane gandengan ngono. Nggih. Takoki, Ndak pundi Mas Petro? badhe jagung kah mengke mampir ten mall. Lho, Aku Pak. pantun. Ayo. Wah, aku ya iya. Tak pundi Mas Bagong? Badhe layat. Kok badhe layat. Saya kok ketipak. Aku kowe kok kene tak gandeng. Nah, coba nek sing gandeng iki, Kak. Nganti Kang? Ngedusi kebo. Ya aja to mesake. Yo Mbak Dita, diaturke langgame. Monggo, yuk. Genting Eka, yo sing nayup Mas Bagong. Mbak Dita, ya. Mbak Dita sing joget khusus Mas Petro. Yo. Awas. Mumpul Mas Petro. Yuk. Hei. Bagong, yo. Eka. Mas Petro, yo Dita. Yup. Bagong. Eka. Mas Petro, ayo. Ela. Alhamdulillah. Ngapa? Niki kula golek pasangan wis ora bener blas. Ora Kok bener, bentuke gedhi ngene kerane apa-apane. Nek papane Iya, iki to, wis Nak? Kowe mumbul. piye? Piye coba Mas Petro sing nginden Dita, yo. Iki lho. Neno, ayo. Esuk awane ngomong wis ora krasa. Awas. Golek sing tak sayang. Hop,
Iki lagi pas tak tambahi 50 ya. Matur nuwun Mas Ini iki Bayu. lho, Bung. Ayo jalo Bung. Ayo, jomba Bung. Ayo. Ayo. Oh, kendangnya dipaske le. Dah. Oh. Ayo. Nen, ya Kak. Esuk awak Gak pas no. Kuwi ora pas ngono. telat kowe. Ah, telat yo. Kene mumbul kono randang dijreng kok. Kedine bareng kowe Kowe sing ra iso Kowe sing ora iso. Oh, mirang-mirang iki nang Jenawi karo Eh, anyar. nek sing ngendangno kena wis mudeng tempo kok. Lah kowe kuwi lho. Kowe sing ra iso ngepaske Sing ngendang wis ngerti tepo lho. Kowe kok tempo kok tempo. tepo. Oh, iki pamoran nang Jenawi ak pisuwe. Apa? Cuk. Ya aja. Loh, nyatane aku iso pas lho. Ayo, no, ayo, yuk. Ayo. Nen, ayo. Esuk awak ning omah wis ora krasan. Kaluyuran Yo, pas tak tambahi 100 Mas Petro. Matur nuwun Mas Bayu. lihat bagaimana kesejahteraan keluarga kita, Mas. Yo, saiki Bagong. Ayo, Ayo. semangat. Kamu harus bisa. Ayo dipaske. Sapa pas 100? Ayo. Ayo dipaske. Yuk. Ya Kak. Esuk awak Paske. Mas, sip. Satu. Luar biasa. Piye? Bas. Sapa pas 100. Lah kowe pas iki wis entek dite. Wis entek. Mau-mau ngopo ora pas? Eh, Pengen dia kowe krungu kondange Ki MPP Bayu Haji. Iya. Atase Anake Pak Anom Suroto lho. Haji Anom Solo. Hah. Dit kok kentekan lho. Mas Bagong. Dit teh yo gede-gede gamelan. Eh. Mas Bagong. Hon. Aku sebagai istrimu, Ah. aku tidak akan meninggalkanmu. Lah piye? Ini, Kuwi 100 kuwi. Ini. Kuwi ndek sapa, Kak? ini duitku. Ya wis. Dalu Pak Lurah. Alah ngopo telung Pak Lurah wae. Yo dereng sare. Nggih. Makasih Mbak Dita karo Mbak Eka monggo lenggah. Nggih. Ayo kene jam setengah tulis wayahe metu. Ayo. Wong rumangsane kaya. Ajeng kalih 3 mengki urusane kalih Mbak Haji, Pak. Oh, nggih pun beres. Mbak Haji menjing. Nggih. Maka mriki, ayo kene gen ayo ke. Maka. Yo, diatur iki. Maka. Yo Mas Nanda. Maka diatur iki. Maka ayo. Ayo Om, goyang Bapak. Arep joget, Tris. Balungan seru, Cok. Sogo, sogo. Sogo. Nangis sajroning atiku Ayo. nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Pasuwun naran wani, muga-muga Gusti saged panangganmu bali.
niki. Pripun? Pripun, Pak? Mas Bagong niku nek sabar mesti entuke akeh. Nggih. Nggih. Oh ngoten. Tetep Pak nih Pak. Nggih tetep to. Nggih Pak. Nggih, soalnya Pak Menjing niku wau ketoke Nggih. usil-usil ngono. Nggih. Nggih. Nggih niki nyontoni Pak polo-polo liyane. Lambene nek omong kok lunyu men. Ayo. Ah. Maka lanjut. Ayo Kak, ayo Kak, ayo Kak. Ayo. Oke, ojo lali pawelemu. Ugrem mono kemas janji-janjimu. Masih bersama SDI. Nangis sajroning atiku. Nalika sliramu ninggalku. Apa sliramu ra krasa? Aku kudu sabar karo sapa? Tak suwen. Ojo lali Terima kasih. Matur Matur nuwun, nuwun. Mas Ibu Bagong. Nek Pak Polo sayanipun. Nggih, sebab nuwun. Nggih, nuwun. Nggih. Nuwun Pak Polo. Kan rene antri kene. Antri apa nek kaya Entene mung niku dipecahke dumung papat. Matur nuwun. Oh, aku ya disuwek dadi papat. Ah, iya. Tak Malah kabar ora. kene terus rono. Nggih, makasih. Mbak Eka ning kono sik gentaring men bali. Nah. Ugi pingatuk salam Mas. Sapa Mas? Saking kanca Sukoharjo. Sinten? Mas Sutris Bancet. Oh, Mas Bancet. Nggih, matur. Iki mirsani. Ketreming. Iya, iya, iya. Seneng aku iki bangsa sekarang iki mau sing arep entek-entekan wong nguyuh ngono. Harus ngono kuwi pas aku. Harus ngono kok kabur kok ilang. Ayo. Agar lu trik. Dini rene dini. Angga gentari juga ngono kuwi sing ngeluwi mah tring. Ayo. Sing nyelendhem iku arep moto wong ninggal tabuhan, nek ora moto kok ya melewatkan momen-momen sing elok. Boten tritok Mas. Apa? Teguh ya klincakan. Iya. Nek ya ayem Mas Tri lho karo gentaris tukoke omah. Ayo. Wah elok. Kita tukar cincin. Mas Wardoyo ngersake caping gunung ya, Malik Slendro. Men dudut swara dimenyurake. Ayo. Ayo karo ngetes. Nah. Monggo. Ya Mbak Roba, tiningane pira Mbak Roba? Nano. Nggih. Sik. Dini tak pasangke karo Mas Petruk, Eka karo Bagong. Pun mapan kula Mas. Pun mapan mboten Oke. Kula pun firasat nek bakal kalih ontok nggrok niki. Yo ben enenge yo iki kok.
Apa urip lho kan. Tonggrek. Nggih, ayo. Maka. Saiki dini sik, maka. Nano. Maka. Saben bengi Nenoe. Jeblake. Awas Mas Petro. Yo, hoi. Jas. Penake kok ngene. Mantap. Ayo, Eka ganti karo pasanganmu ki. Ayo. Iso jenggleng ora? Ya kari kowe iki piye? Ayo bluk, gembluk, jengkleng bluk. Heeh, plok. Blok. Ya bro. Gembluk ya anak babi. Yo. Wah, aku wis padake genjik. Jenengan Genjing nyawa. anak celeng. Masa Oh. sakmene babi. Iki Genjing anak celeng gembluk ya anak babi. Apa? Gajah ngono. ora babi. Apa? Kamu adalah batang. Ayo. Aku batang berarti kamu bau. Ayo Patke. Nano. Yen memajang mung karo janur. Sok wajahmu gak ngene iki ngono nyapa to? Lah ngapa Bagong ya ngene iki kok. Engko ombo sithik dikira sengkuni. Kuneng. Jegleng, Cok. Jegleng. Yo, jegleng, yo. Awas, yo. Salah. Hebat tenan. Aneh. Gulamu wis pira saiki? Lho lambimu ngono. Apa to? Gak gula kok. Wis mari wis tak ilangi kabeh. Wis mari alhamdulillah sehat ya kan. Sehat. Warase. Ya. Ayo. Wis kulino turun rumah sakit kok. Yo dini. Ano. Sing. Nano. Yuk. Awas. Oh. Kok nganggo imbuh to, Mas? Aduh, imbah nak. Ah mumpung semangat tok nak. Ayo gembluk. Mas ayo. Gembluk ganti. Ayo bro. Jangan toh pasanganku ini seperti artis Jepang loh. Weh, Siapa iya, itu? siapa? Doraemon. Ayo. Nano. Sik, anu, kaki barang anggere bawa noleh kancani lali to. Lu ngecek ngono lho, kuwi apalanmu padha aku. Ngecek wong bawa kok ngecat piye? Ngecek kok ngecek. Iya, kelupuyane gini ku, ayo. Pacitan Sarawi. Ayo. Awas, yo jenglek yo, yo. Yo. Jebol, panggungnya jebol. Rene pisan ning rekasane panitia. Sampeyan iki wong kene yo jengglek ora salah kok. Ngono lho aman kowe kok langsung blung. Ayo. Aja dincine cah ablek iki. Iya. Rono. Rada kudono jenglek medet kuwi. Nanoe ae. Ayo. Kemajuan. Apa? Sikile ditato. Oh, koreng lho kuwi. Kuwi koyo. Ngenyek kuwi jahitan. Sikil di wah. Rekake kaya mobile didempul. Yo. Nanoe ae. Eka, ayo. Lah, Ayo. panas sedan nggih. Ya. Arepmu. Ora cedak piye ngono amblek tenan kok. Yo Kak, yo Kak. Heeh, Kak. Nanoe ae. Ayo. Panas. Kumpul Kak, ayo. Dan Iki parikan sih, parikan. Iki Mas Marbowo ngersake parikan. nganggo parikan. Ora kita siji loro ya parikan yo. Sik. Yo, Mbak Dar sini. Maka, iya Mbak Dar. Neno. Oh, ora.
Ayo baleni. Awas angger saru. Gendong rinjing. Gendong rinjing. Piye, Mi? Lah. Piye, Mi? Isine bayem. Oh alah, piye Mi? Nah. Kaya krungu ta ya. Bareng ora nek sing ganggu lali. Wah sing bisi yo nganggo mic iki coba apa ya? Ya, gendong apa? Gendong rinjing. Gendong rinjing. Isine bayem. Terus Warga menjing. nggih. Tansah ayem tentrem. Amin. Wis. Ulun. Dulu wis lega ae. Ayo Fahmi, ayo jejere. Ana Cincing. Wah, Apa cincing. apa banjir wong terangan kok. Bar cincing ku malah wae. Terus mlebu kolah. Terus Anyep mesti. Warga menjing. heeh. Rezekine melimpah. Amin. Yo jejere. Yo melu cincing ora? Ayo. Sapa iki? Kula. Wah, ayo, ya Mbak Suci. Ayo. Ali-ali. Ali-ali. Kesendat-sendat. Kesendat-sendat. Warga abdi. Heeh. Nggih. Naringan sehat. Amin. Ndongake kancane yo sing apik. Ayo, jejere kuwi sapa? Dita. Dita. Ayo Dit. Ana gentong. Ana gentong. Cacahe siji. Cacahe siji. Pak Bayu, Apa? kula muni gentong kok enten sing O niku sinten? Iya. Oke, iki ana sing celukane gentong. Oh alah, ngapunten Pak To. Ayo sing ben lah. Ora, Pak To gendong. Meneng awak iki kaya bedhok kok. Ngapunten Pak Tong. Ayo. Ana Ana gentong. gentong. Heeh. Cacahe siji. Cacahe siji. Mas Bagong. Mas Bagong. Ganteng sekali. Kaya Babi. Wong ganteng sekali ya jen tambahi kaya babi. Tur Lah kaya. njalukmu kaya apa? ya wis kaya wong, nek kaya babi nesu kaya wong. Ah, kaya wong. Dadi kowe dudu Kaya wong iki dudu berarti wong. demit malah. kowe iki dudu wong kok kaya Kaya wong. kaya wong sak karepmu penting urip. Yo jejere, sapa kuwi? Ayo, Gen. Oh, awas ayo. iki parian rasa nganggo lho. Ya Ben, gendro. Semangat Om. Hei. Pilih. Ning Boyolali, Neng Boyolali, ngetaning Wonogiri. ngetaning Wonogiri. Ora ngidul kuwi jane. Terus Mastri. Mas Tri. Terus Aku terus piye? Mastri. Kose to, Pak? Aku kering ngono. Piye wis ucul sabuk lho iki. Ayo. Mas Etri, Mas Tri. kamu Sesuk aja do mulih kae mumpung ning nggon pendopo nek meja tak ijabke sesuk. Mas Tri, daripada mulai Wonogiri mulai ngringo ae, Pak. Ah, ya ora. Penak Tri. Ah, wis kandhang. Wis. Ya. Ya jejere sapa iki? Ayo, anu ini. Nganjuk. Apa? Nganjuk. Nganjuk. Kertosana. Kertosana. Mripate ngantuk. Mripate ngantuk. Atine seneng. Loh, kok sik to? Kok atine seneng Kertosana atine seneng? Oh iya wong mripate ngantuk ya. Iya bener. Atine seneng Pak Bayu. Mripate ngantuk iki atine seneng. Nggih. Seneng ngedulane Kertosana. Amin. Wae nek sindhen ati aja nek sing waras. Standare kaya ayu ngene iki. Ayo, nano. Ayo Din. Panas sudan. Nano. Aling-aling. Cepe. Gunung. Yuk, Kak. Mi soa. Yo, monggo jineman. Mane. Ngetan bali kula apa setia nek lakon. Terus
Walang ngekek, walang ngekadung. Yo, lanjut. Ora, yo. Irama seger, Cak. Ayo. Chorus daya. Terima kasih matur nuwun diaturke taping gunung Mas Mitruk, Mas Bagong. Nggih, Mas. Sawetawis satur panglipur kathah lepat jagung pangan sami. Mugi-mugi sak bibaripun ringgitan Kementerian Kebudayaan terus memperhatikan seni budaya.